kabirangu rinang kala kinampet kahampet duh sang regnaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang ngenos ing tias ya si tukang kutu garing sesok rakompo. Oh ala kono ya betul mumpang enak ya ngerti saranane praja Semarang kali ne banjir Otsus samar yen rata pikir rumang saku nela genopang anak yang banjir lalu ngongsong ya kapan apa ya yodek aku repoti ya mas pamundutmu bakal tak turuti moga-moga ya ora ana sawiji rupeda moga-moga raona robeda beberangan sakula warga gejeng ayem gejeng Ya kijeng mireng kijeng mireng neng sawah lencer aku neng
ora nate omah. Butuh sing opo kae butuh omong sak bendinane alah-alah kecet ire yo nek yo kecet ire kecet ire ngetan lancar kune sing dadi rabutan. Sepintu urut jep lo lo ning ati ayah yotiknya kicin piring yotiknya nabi gara-gara kicin miring nabi gara-gara do waningan senawak lemu mas mas iya yotik Yuk, butuh sing opo kae butuh omong sak bendinane Saputra Maraka Utama temen si arane yak sing rupo Ya, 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 ya.